air yang menetes dari muka waktu wudhu ditarik kembali ke muka itu kan air mustakmal. Nopo dadosa wudhu ingkang kados mekaten menika ngeten nggih. Nurut dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Air sing mari digawe wudhu iku rupa Allah. Nggih. Rupa Allah. Jadi rupa Allah. Caking kula kali sampean badan tirohaga. Bah marik nang rahimane bah ora sing dimaksud gelem wudhu niku besok wajah ten akhirat niku ganteng. Amin. Lah nek wong gak tau wudhu ya gak kabeh ganteng to. Ganteng. Nek niku boten ade dipahas. Mustakmal e boten. Wudhu niku tatindus. Dimulane uang niku sampai ngeten ya. Nek ana uang kepingin roh lakune barang gaib sing sregep wudhu. Sing sregep wudhu. Dadi pangi wudhu. Ada lho. Pokoke sing sregep mawon. Ini mungkin masih gak njaluk dirupno lakune barang oh, tapi mboten ngletakon nomor nggih kedhen. Nek nomor ya mboten jalan niki. Wong iki kadang-kadang kapan mboten kok. Iya. Ana. Wong durung.